الله أكبر ولم تجم تراء أنواعا من فهمه وفضله إلى نهاية تمام حمله فلما استد بها طلق بيد رب الخلق وضعت الحبيب وضعت الحبيب صلى الله
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وعلينا أجمعين. أما بعد. أصحاب الأفاضل والمحترمين، para alim, para ulama, para sesepuh, bini sepuh,
masyarakat wa akhussu bil khusus dumateng panjenenganipun mantan lurah Bapak Haji Salamon kang kula hormati, dumateng ketua pimpinan acara Bapak Modin, ayo sapa? Iya, aku lah. Bapak Modin Husain, ini Pak Modin. Ingkang kula hormati, dumateng Jamiyah Sholawat Terbang Jidor Khairun Nisa ingkang kula hormati, mugi-mugi tambah jaya, amin. Hadirin hadirat mustami'in mustami'an rahimakumullah. Alhamdulillah kula kali panjenengan tansah dinadir kepanggihan malih wonten ing mriki panggenan. Mugi-mugi sing rawuh kula dongaaken sedaya muga-muga diparingi pajak umum. Seda amin kakuman lho. Kula dongaaken sedaya sing rawuh mugi-mugi diparingi lancar rezekine. Sing dereng kata jodoh kula dongaaken muga-muga Gusti Allah enggal-enggal maringi jodoh kang sae. Loh, kok akeh. Nek wis duwe keluarga ojo amin, ojo ngomong amin lho. Lah iku jenenge tambah aneh. Ora lilo, nek wong wedok gak oleh. Nek wong lanang ngamini lho. Oh. Tatungano kabeh sing waras. Diparingi sukses dunyane, mugi sukses akhirate. Amin Allahumma. Allah, kula niki sedekah saking abote ten panjenengan. Keluarga kula niki gerah. Tapi kula tetap hadir walau rembukan. Setelah rembukan keluargane garwa kula pun kata seduki akhirnya kula niki berangkat. Mulai lagi ijtima mawon teng Pacing niki kata seduki lho. Lo gak terungu kabar mulai ijtima Masjid Pacing ini lho. Kecamatan, oh mereka derek bangsa. Oh mojuannya. Oh nek boten mojuannya gak wawuh ngono ta. Insyaallah. Sinapu cinta ya Allah seragame saiki ireng kudu ngono. Lah ngono iku sing nyetel-nyetel lho kok iso pantes iku sapa? Cek talah, desain ini ku sapa sih? Hah? Pinter. Nah saestu ya ku api. Insyaallah muga-muga dikabulno hajat kula. Muga-muga mantun mulutan setelah Maulid Nabi. Insyaallah nek Gusti Allah nakdiraken kula kanjeng ngundang acara hall Meroskuh kula Ibu Hajah Kaya 1000 harinya. Kalau tak undangan sinten Duki Nirboyo Ibu Nyai Hajah Ana. Makanya jenengan kalau undang sekalian vokal. Loh, kersane cek oleh barokah lan ngoten sing nggih. Duet nggih. Nah, ngono lho. Insyaallah tunaken nggih. Di sing ngabu cinta nggih jenengan sing selawatan jenengan cuman makin nyumbang selawat. Ibu Nyai Hajahnya saking Nirboyo Kediri. Itu keinginan insyaallah. Para rawuh ingkang kula hormati, kalau kali panjenengan rawuh wonten ing mriki nomor setunggal niat ibadah maring Gusti Allah. Insyaallah wong sing seneng patos ilmu insyaallah dadi wong sing ahli swarga. Swarga itu gak gampang. Ini kok entuk swarga. Ya apa ini? Kok kaya ado belane.
Cek krungu sik ngapunten nggih, kula tak ngadeg nggih. Kula niki nek boten ngadeg Pak Lurah. Sing rawuh iki lho kaya kurang semangat kaya mentu ae. Bu. Swarga niku sing disenengi swarga sing diwelasi swarga siji. Lho, lah kok tutup kene iki keterangan ya. Siji wong ayo jawab bareng-bareng. Siji wong sabar. Siji wong tak lakoni niki sing rawuh sabar kabeh ta mboten? Sing gak jawab berarti gak sabar. Nomor loro sing disenengi swarga sing diwelasi swarga sing nomor kalih tiange welas sekalayu wal niki welas sedaya nomor betul. Hah? Tak kandhani ya. Khusus ibu sama. Wis. Enak. Sip, wis pokokan iki, pokokan. Jadi utik. Saya tak ladep kene tak layu. Sing nomor loro welas. Dadi swarga niki tempate wong sabar ya tempate wong nah, swarga niku tempate wong sabar, nek ditempati wong nyelatuan swarga niku boten purun tak kandhani. Swarga nek ditempati wong nyelatuan boten Bu. Ayo, sapa sing nyelatuan ngajung. Dalem. Boten wonten nggih. Wih. Bagus sih Pak Lurah. Berarti lak sabar kabeh sing nggih. Bu Mudin sabar napa boten Pak Lurah? Suwapar sing ngomong suwapar. Woi. Dibelani nih Pak Bu Mudin kula. Sabar, welas. Niku tempatnya swarga. Tapi makanya ayo cocok sampai pesen teman-teman pesen sing rawan itu wong wedon apa wong lanang? Coba ngomong wayuan iki ya. Oh wong lanang wayuan. Kok gak enak iki. Iki dulurku kabeh lho Bu. Kok ero ngomong aku gak wayuan lho. Pak Lurah boten, Pak Mudin nggih boten, nggih Pak Mudin nggih. Boten kok. Dorong. Wih, dorong terus e. Kasih enten setrumnya Pak Mudin. Banter. Bu Mudin. Ini Bu Mudin. Banter terus e. Insyaallah, guys, ayo ngaji. Kalau emot dawuh Allah Subhanahu wa taala. Dawuh Gusti Allah Al-Qur'an, "Qulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun." Paham betul? Mulai kula kali panjenengan sedaya diparingi sehat, ayo syukur maring Gusti. Diparingi sehat rezekine, diparingi sehat lahir batine, diparingi sehat rumah tanggane, kedah syukur maring Gusti. Nikmat nomor setunggal niku nikmat sehat. Terus nama betul. Ono ulang sugih tapi boten diparingi nikmat sehat. Leres napa boten? Enten tiyang niku sugih tapi boten diparingi nikmat sehat. Katene budal nang pengajian
Terus napa boten? Sikile gede. Asam urate dukur. Sikile boten asam urat. Sirahe cenut-cenut. Sirahe boten cenut-cenut. Ojo ya. Apa dong? Makanya sehat nomor satu itu nikmat, sehat, lahir batin. Makanya kalau doakan ini Pak Lurah PKL kalau ngaos boten dugi, ya Allah tak dongakno muga-muga waras waras. Tak dongakno diparingi panjang umur. Liyane mati kabeh Pak Lurah. Tapi tak dongakno barokah umure kabeh, tak dongakno barokah. Amin Allahumma amin. Kula iki didongaaken Bu kali jenengan seger waras barokah kula niki capek tapi kemriki niki merasa terpanggil kewajiban ya apa-apa tak tekani. Selagi ini kula niki saged melakukan. Kula pun ngomong teng sopir kula, aku nek gak sok laku gendong. Nek wayahe ngaji nang tambah bejo. Lho kok cek nemene wong jamaahane iki ndi-ndi akeh kok tambah bejo tok sing diutamakno. Iya. Mergone tambah bejo sik gawe babat alas alhamdulillah sing buki kuat tak dumano sugih kabeh. Aku pakai amalan terakhir pengajar pakai amalan khusus. Khusus makanya jok mulai sih ya. Niki ngajinya sak jam setengah jam pinten? Hah? Setengah jam? Oh sak jam setengah? Nggih. Jenengan teng mriki kula tak wangsul dulu. Ulo niki wau ajeng ibu dan aku iki ngisi apa sedina wau sembuh kamu kathah. Wis pokoke wis tak ngisi pokoke tak nyelatu kok wis tak metune ngono ae. Masyaallah. Mila saking mriko kula kali panjenengan dening Gusti Allah diparingi nikmat satu pada hakikatnya kula kali panjenengan dikengken ibadah maring Gusti aja sampai gak ibadah. Wong nek salat ditekun kok aja. Nek salat iku lo kali panjenengan ajeng salat 5 waktu nih. 1 tahun nek iso salawase barengan yo wajib. Sunnahe qobliyah ba'diyah istiqomah, fardhone istiqomah, salat sunnah istiqomah, ora jamin uripe pasti enteng ngelakoni persyaratannya tapi berarti gak tahu sholat berarti wajib tok sing dilakoni leres apa bener iki jamaah selawat sholat sunnah dilampahi apa bener wis aku wonge akeh sing gak nglakoni sunnah sing dilakoni wajib tok leres apa bener apa malih ibu-ibu penggaweane akeh pandang gawe teng griya nyuci pakaian ngeramut bojo ngeramut anak leres apa bener si umbah-umbah masak sakno kok delok wong wedok iki sing lanang nek turu tok ngoten bojone sapa sing nyambut gawe sing lanang masak wong lanang ya apa sih masak wong wedok nyambut gawe wong wedok ngoten ta nyuci pakaian wong wedok ngeramut anak wong wedok ngeramut bojo tak terus sing lanang tempundi halo oh nyambut gawe ngono ta layu ngapes-ngapes mlaku iki lho dulurku kabeh
hajati. Amin Allahumma. Wong wedok, wong lanang sing iman. Wong wedok iman, wong lanang iman nang Gusti Allah, pas nglakoni kesaenan, ngedoi kemaksiatan dhateng Allah Subhanahu wa taala, insyaallah asalkan salat ibadah ajeg zakate dilaksanakan, pasti tiang sing model-model niku diwelasi di Gusti Allah. Cek tak ulangi Mam. Kok ngomong? Yo. Kepengin diwelasi Gusti Allah napa mboten? Apa welasnya? Kasihani. Yo dikasihani, disakno. Disaknoi Gusti. Niki khusus wong lanang, wong wedok sing sami-sami iman maring Gusti Allah, pas purun ngelakoni ibadah sing kados mekaten niki. Pas ngedoi kemaksiatan dhateng Gusti Allah, lan ngelawaraken zakat, kewajiban zakat, jenengan pasti disaknoi dening Allah, diwelasi dening Allah Subhanahu. Lho nek diwelasi Gusti Allah iki pasti enak urip. Pasti dijogo sak sembarang kalian dening Gusti Allah. Ayo belajar yakin. Aja sampai gak yakin. Belajar yakinnya Gusti Allah bahwa urip niki wis ana sing noto. Sinten sing noto? Gusti Allah. Wis seru ngono. Lah opo iki kok sing lagu? Kirangan Gusti Allah damel panjenengan dicetak dadi manungsa niki wis disiapno. Kebutuhan jenengan niku lho disiapno. Sedaya niku wis dijagani Gusti Allah, wis ditata Gusti Allah. Cuma satu, jenengan dikene usaha niku to. Usahanya aja nemen-nemen pokoke wis usaha ketemu mawon. Pasti dituruti, pasti dijogo oleh Gusti Allah. Napa kebutuhan panjenengan iki dituruti dening Allah Subhanahu wa taala. Wis aja kuwatir. Memang dunia ini tempat ujian. Terus apa kata? Kawan mau gak diuji, gak iso. Dunia ini tempat masalah. Terus apa kata? Dunia ini boleh berkelam, dunia ini tempat ujian. Jadi kalau kali panjenengan kudu sadar boleh ke dunia, pasti kepetuk kali masalah. Jadi 1, 2, 3, 4. Sedoyo ini kepetuk kali masalah. Laras kamu betul? Ayo ngajung jika betul masalah aman-aman baik. Ono. Saniki kalau paringi pilihan panjenengan. Enten tiang urip selama hidupnya boten mati kepanggih kali masalah, tapi tiang niku boten angsal ridane Gusti Allah. Tiang sing sering kepethuk kali masalah, sering kepanggih kali ujian, niku sing pinaringan ridane Gusti Allah milih sing putih. Jawaban kok wedine masalah sih? Jenengan mati gak gelem tetep disuguhi masalah. Gak iso. Sami kali ngeten. Kalau tak jenengan tempati kematian wani napa wedi? Sedaya niki ten mati lak wedi sih. Nggih, leres. Wedi gak wedi yo tetep mati. Jawab sing kompak. Wedi gak wedi yo tetep mati. Boleh kok wedi? Pasti gak bisa kita menghindar dari kematian. Cuman yang kita usahakan, kita mudah-mudahan kalau kali panjenengan diparingi barokah umur, sak wajib-wajib dipundhutkan kepada kasih Allah, atau iman lan Islam, tidak tersangka dia akan husnul khotimah. Jenengan gelem ya tetap mati, gak gelem ya tetap mati. Nek kula niki nek mati boten wedi. Sing kula medeni niki tak critani. Kok sumer ya.
Sing kula wedeni iki napa? Setelah di napa napa di baringaken teng kuburan, apa niku namine? Tiang lahat didele kali tiang dimasakan talqin kali Pak Modin selesai dibikin lenggah dibikin lungguh kali malaikat mungkar nakir niki kula kula wedeni dibikin lungguh terus ditanggleti lah niki lho sing diwedeni lungguh kados dene enggak mari berbaring ngadep kiblat selesai ditalqin kali Pak Modin baru malaikat mungkar nakir rawuh jenengan itu dibikin lenggah lungguh kados kedah iki pas pitakonan malaikat mungkar nakir nah ini kisi kula wedeni tapi insya Allah selagi di kalau kali panjenengan senang rawuh dan majelis taklim sing kados mekaten insya Allah nanti ini yang akan menjadi jawaban di hadapan Allah Subhanahu muga-muga sedaya dadi diparingi selamat. Amin Allahumma. Oh, yang dalam mau kematian ono sepi kaya wedi. Masya Allah, sama tuh yang ucap kabeh wae. Wis aku tak nang liyane. Sama kene iki lak bulane kasih bulan Muharram. Bulan Muharram tanggal pinten? Lho, kalau sing ngirim tanggal. Wong tambah kerja. Masya Allah, gak ana sing gate pegawai negeri lah. Tahun Hijriah niku wedalipun napa kok diwastani tahun Hijriah para Khulafaur Rasyidin, pemimpin-pemimpin Islam di masa Kanjeng Nabi Muhammad SAW niki rembakan kepingin gada tahun kiambang tahun Hijriah niku mulai pindahnya Kanjeng Nabi hijrah Kanjeng Nabi saking Madinah menuju datang Mekah artinya rundingan rembakan para sahabat pemimpin-pemimpin Islam rembakan hasil keputusan boten sami pendapat ini lho boten sami jadi perbedaan pendapat itu mulai sejak dulu sampai wonten wong iki lho pemimpin Islam sahabatnya Rasulullah musyawarah tentang membahas hijrahnya Kanjeng Nabi dari Mekah menuju ke Madinah ini sudah berbeda pendapat. Napa kali kula kali panjenengan. Jadi perbedaan pendapat niku termasuk satu anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi perbedaan pendapat niki jangan sampai menimbulkan permusuhan. Jadi perbedaan pendapat niki termasuk suatu kerahmatan saking Gusti Allah menjadi suatu persaudaraan. Karena tanpa perbedaan pendapat dunia tidak bisa maju, Islam juga tidak akan berkembang. Ojo ngancak niku para wong kula niki lho sing rawuh sedaya niki lho pendapate pemikirane boten sami, terus napa boten? Sadulur niku pikirane boten sami. Ojo ngancak sadulur ibunya. Suami istri pikirannya nggih boten leres napa boten? Iya kok gak podo. Tapi perbedaan itu suatu rahmah dari Allah untuk mengembangkan kehidupan manusia sehingga tetap alam dunia ini cek tambah berkembang dunia ini. Maka nek suami istri sing lanang pikirane mulon, sing wedok kadang pikirane nentang. Sing wedok kepengin tuku jubah, sing lanang gak oleh kepengin tuku kathok. Gak podo pikirane, terus tambah boten. Wong masak mau gak podo kok senengane sing lanang sing wedok. Leres Pak RT nggih. Nggih, Bu RT ya. Urusan dahanan gak podo. Oh derek mawon ya Allah
dina dimasai iwak tahu tempe turun dari mau walaupun 1 bulan gitu. Tahu tempe tetap gitu. Kayak ini kalau nemu RT Neriman. Nek kalau jujur mawon nek tidak hari tahu tempe 1 bulan, mati Pak Lurah bukan ditangleti setuju. Benar. Terus Pak Lurah nggih, mau tahu tempe 1 bulan. Halo? Masya Allah. Perbedaan pendapat 1. Enten sing dawuh dalam musyawarah khulafaur rasyidin hijrahnya Kanjeng Nabi niku ada salah satu sahabat dikengken tepakaken teng kelahiran Kanjeng Nabi. Berarti bulan Maulud. Terus yang kedua salah satu sahabat enten sing ngusulaken hijrah Kanjeng Nabi pindahi Kanjeng Nabi datang Mekah menuju Madinah dikengken tepakaken dinten Isra Mi'raj Kanjeng Nabi. Sing nomor 3 boten sami pendapat. Kengken tepakaken bulan Ramadan temurune Al-Qur'an, nuzulul Qur'an. Ndak sama. Akhirnya ada salah satu pendapat yang diterima. Nggih menika mantune Kanjeng Nabi sinten? Sayyidina Ali karramallahu wajhah garwanipun Siti Fatimah Az-Zahra. Lah niki sing diterami pendapatnya bahwa tahun baru Hijriah dinten tepakaken pas pindah Kanjeng Nabi saking Mekah menuju Madinah tanggal 1 bulan Muharram. Nah, bulan Muharram ini ora bulan sing diangkat derajat di dening Allah Subhanahu wa taala. Derajat ini diangkat di Gusti Allah. Mulia bulan Muharram. Cuman kalau sing heran itu Pak Lurah. Kok iso tambah rejo? Nek bulan Muharram sepi Pak ana wong duwe ga. Napa? Dino kecepet. Padahal bulan Muharram itu bulan yang mulia, bulan yang diangkat derajat dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya nek yang paham tentang masalah isi bulan Muharram, nek yang ngeduten tradisi ini ku rebutan. Nek kada damel hajat napa nang bulan Muharram. Tapi tiang mriki peterongan sami. Boten wantun nek bulan Muharram. Koyok bulan Muharram koyok medhe. Padahal bulan sing dimulyakno, sing diangkat derajat dening Allah Subhanahu wa taala. Makanya itu gawe tepak bulan Muharram. Apa maneh kak musim udan. Kadang duwe gawe bulan Syawal, bulan besar tepak gede-gedene. Kula nate diceritani enten tamu kajeng kada damel suwanteng Ki Abdullah Syahal Bangkalan, cucu saking Bahlil Bangkalan. Ki Abdullah niki almarhum almarhum keramat Bu. Keramat. Tamune niki pun antri satu hari 24 jam. Ada salah satu tamu suwan nyuwun barokah. Yai, kula kajeng kada damel. Kula suwun barokah pendungane panjenengan. Terus pundi sekiranya hajat kula diparing selamat boten jawab. Akhirnya apa jawabane? Ki Abdullah Syahal. Ki Abdullah Syahal niki Syahal niki Syahal Halil. Ki Abdullah damene gampang. Tak pasti itu tak udan. Terus Ki Abdullah Syahal pripun ya? Nek duwe hajat tepakno. Tepak napa nek terus tiyang mriki nek boten Jawa niku bulan napa? Ketiga. Terus Ki Abdullah Syahal, Ki Abdullah awakmu nek luwih hajat tepakno ketiga. Yo nek ngono gak usah didongakno nek ketiga. Wis gak mungkin Bu. Mangke Pak Lurah kok nyarati ngono iso. Terus Pak Lurah iki
Insyaallah. Karena udan iku minangka rahmah saking Allah Subhanahu wa taala. Usaha boleh, tapi umpama dia gak ada hajat pas ketibaran udan temenan, ojo Rasulullah mergane niku termasuk rahmah saking Gusti Allah. Mau sedaya niku Gusti atur di pangeran. Leres. Oke. Tadi para rawuh nek tiyang niku ibadah nang bulan Muharram. Niku memang benten 10 kebagusan. Kados kinten niki panjenengan ngelampahi ngaos majelis taklim. Wis gak karu-karuan pahala nang bulan Muharram ngeten niki. Napa malih sampai poso nang bulan nang dinten Asyura. Poso sedina pahalane sami kali poso setahun. Iki lak poso kabeh sih nggih. Asyura pinginane. Tapi kok ngono kabeh ayo. Ayo. Wong kalau tinggal di tanah sing guru. Wong poso niku lak gak mangan sih. Berarti nek gak mangan bobote lak mudhun. Nang itu lho bobote tambah suwe kok tambah mudhe. Kok tambah dukur tambah gede. Berarti gak tahu poso. Poso ta? Ayo sing gak poso ngacu mau. Kalau yakin ya wong lanang gak usah ditakoni poso. Yakin gak usah poso. Kenapa abot rokoke? Be abot kopi. Lah kono. Terus Pak. Sing rokok aja gak rokokan. Boten. Gak enak aku. Insyaallah. Para rawuh ingkang kala hormati, kula kalih panjenengan sedaya, muga-muga nang bulan Muharram pinaringan barokah saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila saking menika kula kalih panjenengan nek saken nang bulan Muharram niki pun sak ngertos lepas keistiqomahan wiritane panjenengan, ibadah panjenengan, sedekah panjenengan. Sedekah nang bulan Muharram sami pahalane kali sedekah setahun. Sedekah sedekah 1 kali sami pahalane kali sedekah setahun. Kanjeng Nabi dawuh, wong nek poso nang bulan Muharram, wiridan di bulan Muharram, sedekah nang bulan Muharram dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak terbatas. Niku saking mulya diangkat derajat dari Allah Subhanahu wa taala. Pahalane iki. Napa malih sampai ngumpulaken anak ya? Temriki sing yatim kathah nggih. Enten pinten? Siji, loro, telu, papat, yatim gede. Yatim iku yo sadurunge umur 15 tahun. Iku lu kok daftar yatim sih. Bapaknya masih nonton apa dereng? Kok nonton? Sama. Ibunya tasik bisa. Tapi garwane kelas. Yatim itu sadarnya umur 15. Kalau sudah di atasnya 15 itu sudah bukan ya. Iya. Tempat terus ya. Tak motin. Oke. Ini pas daftar yatim lah yatim itu wah. Masya Allah. Nek maringi teng anak yatim jenengan usap. Napa? Sirahe panjenengan usap. 1 sehelai rambut niku dicatat dening Gusti Allah, dicatat 10 kebagusan. Nek maringi sedekah kata anak yatim lah piro rambut dewe
Loh, itu dewi. Terus maringi sedekah tenan anak yatim lajeng sirahe jenengan jemok sehelai rambut satu rambut niku sampai kali tiang ngelampai 10 kebagusan. Loh, lah piro rambut itu? Rambut dulu pikirane ngomong wong lari ate gak duwe rambut selain rambut ukur. Allah sing sakit kesempatan emas nang bulan Muharram panjenengan sedekah ke anak yatim rupa napa kemawon. Karena anak yatim itu satu-satunya sing disayangi kali Kanjeng Nabi itu yatim piatu ditinggal tasih alit Kanjeng Nabi Muhammad. Sayangnya memang Kanjeng Nabi itu anak yatim. Panjenengan kepingin gadah hajat kabul hajat sedekah ke anak yatim. Nah, kalau mari sebenarnya rahasianya ya jenengan ada hajat gede, ada masalah gede, jenengan sedekah ke anak yatim ngantos 41 anak yatim. Tapi sing anak yatim sing mati bapake, nggih, sing bapake wonten ibuke seseton itu sanes anak yatim. Sing dimaksud yatim itu sing bapake sedo sebelum umur 15 tahun. Panjenengan gadah hajat napa mawon 41 anak yatim jenengan paringi sedekah. Boten usah kata-kata. Tergantung sesuai dengan kemampuan panjenengan. Nek panjenengan kata arto 5.000 nek kata arto 2.000 sampun panjenengan. Sampantos 40 anak yang insyaallah qabul hajat panjenengan. Amin Allahumma. Amin. Mriki kata enten 40 apa bener nggih? Nek kali gaya mana nggih. Tapi asalkan sing tepak posisine sing jalur sing bapak sing sedo. Ngoten lho. Sebelum umur 15 itu yatim. Nek riko belum yatim. Paringi sedekah terus panjenengan musab sirai. Insyaallah tembus hajat panjenengan langsung datang Allah Subhanahu wa taala. Niki terus napa boten? Dalam buka kompak ya. Cawune Kanjeng Nabi man masa ala ra'si yatim kataballahu lahu bi kulli syaratin marrah alaiha yatau asyarta hasanatin. Mila panjenengan dipeseni Kanjeng Nabi, dituturi kali Kanjeng Nabi, diparingi pengiring kali Kanjeng Nabi Muhammad nek kepanggih kali anak yatim walaupun umpama panjenengan boten kekantor jenengan usah sirah. Selai rambut dicatat 10 kebagusan. Berapa rambut? Ya Allah, sing sayang anak yatim cok sampai benci dengan anak yatim. Kanjeng Nabi saya betul suka. Gak untuk Kanjeng Nabi mana itu? Nek tiang nyo-nyo dengan anak yatim, cok sampai Kanjeng Nabi langsung saya betul terima. Niki pesan kula, anak yatim itu malati. Tapi nek dirambut ya barokah. Ayo talayu, anak yatim itu nek dirambut ya barokah. Barokai, kalau niki yatim. Setalayu. Putra mari cerita dibulu dhisik. Aku turun mari ngomong. Kalau niki kepanjangane yatim. Jenenge yul. Mara tuwa kula jenenge yo yatim. Loh. Jenenge mat yatim. Tutu wae sing yatim yo. Anak Pak Yatim. Insyaallah.
kabul dari Allah Subhanahu wa taala. Mila panjenengan bulan Muharram ini usahakan sesi yang sedekah. Langsung dijawab langsung oleh Allah. Diberikan langsung oleh Gusti Allah Subhanahu wa taala dengan niatan panjenengan napa mawon sing jenengan saged. Wis niat ketek teng jero ati. Napa tujuan panjenengan parengaken. Insyaallah langsung tembus. Langsung disampaikan langsung oleh malaikat dengan Allah Subhanahu wa taala. Setelah cekak suwe-suwe ketok wis lungguh wis gak pakai tepak. Wis ana sing mereng nyala, ana sing ngikut, ana sing ditekuk siji. Apa maneh grup sholawat ya Allah at-tahiyatul kabeh. Wis Bu, Pak, kula kali panjenengan niki lak kepengin gandolan dengan Kanjeng Nabi. Leres ta mboten? Setiap subuh berengaken setiap mantun sholat subuh niku kula kali panjenengan kepingin ditarik kali Kanjeng Nabi Muhammad menuju dhateng swargane Allah Subhanahu wa taala. Setiap mantun sholat subuh panjenengan maos raditu billahi. Terusannya ya apa? Iya. Terus terakhir ilman nafi'an. Cek, tak ulangi. Raditu billahi rabba. Ayo. Wa bil islami dinan. Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi zidni ilman nafi'an. Satu kali setelah panjenengan sholat subuh niki waos, insyaallah panjenengan langsung dipaten kali Kanjeng Nabi, gandolan datang Kanjeng Nabi menuju datang swargane Allah Subhanahu wa taala. Apal napa mboten? Apal? Kalau ulangi malih sepeda. Ayo sing kompak jenengan coba waos ya Mbak. Sip diwaos ping setunggal sampun sholat subuh niki gandolan datang Kanjeng Nabi dipadhet kali Kanjeng Nabi Muhammad dibentok bareng-bareng menuju datang swargane Allah Subhanahu wa taala. Sedaya niki lak kepengin nang swarga nggih. Nggih napa nggih? Nggih, niki jenengan waos panjenengan apal sedaya. Muga-muga kula kali panjenengan ditadosaken yang ingkang ahli swarga. Amin. Allahumma amin. Sing terakhir iki khusus gandolan mari Kanjeng Nabi menuju dhateng swarga. Sing nomor kalih ning bulan Muharram panjenengan pun ngantos lepas karena ini terijazah saking Profesor Dr. Al-Maufullah Al-Marhum guru besar Sayyid Alawi Al-Maliki Mekah. Maos hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Sik, ojo diterusno. Hasbunallah wa ni'mal wakil diwaos 313. Tasbih sak puteran, sak puncung ini kula 100. Nek 3 puteran berarti 300. 13 itu dengan tambahi kali driji panjenengan. Hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil. Boten ngantos 10 menit selesai. Angsal serat pinten Pak? 313 jenengan terusaken nikmal maula wa nikman nasir. Insyaallah umur panjenengan dicukupi Gusti Allah.
Wong sugih kalah karo wong cukup. Leres ngono ta? Nek wong cukup kepingin niki keturutan, kepingin ngeten keturutan, kepingin niku keturutan. Leres? Tapi nek wong sugih lah kurang tok sih. Lah wong sugih kalah di wong cukup, Bu. Wong sugih itu gak cukup. Nek wong cukup keturutan apa sing gatos ada di panjenengan kepingin nopo keturutan kabeh. Dicukupi Gusti Allah. Niki awalaken panjenengan. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 313. Selesai 313 ditutup nikmal maula wa nikmal nasir. Insyaallah dicukupi panjenengan kebutuhan. Amin Allahumma. Dimulai menengkuk hari subuh. Mumpung kasih bulan Muharram. Oke? Tak tunggu kabeh muga-muga dicukupi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Amin. Tala'al badru alaina. Ketika Kanjeng Nabi hijrah saking Mekah menuju Madinah diwaosaken selawat niki. Diiringi terbang jidor. Tadi terbang jidor itu satu wonten tasih jamane Kanjeng sing ngiringi sahabat Ansor. Dimaosaken tol al-Badr iki. Muga-muga sedaya niki pinaringan barokah. Amin Allahumma. Katurana panjang umur kabeh sing sakit ya Allah, muga-muga diparingi sehat, diparingi sembuh, muga-muga diparingi qabul hajate. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma hdina ya Allah bil huda wa atina bit taqwa wal istiqamah zahiran wa batinan wa bi husnil khatimah wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ya alim ya khabir ya khabir ya khabir ya hakim ya hadi 'alal ghuyub ikdi hajatina ya Allah min hawaijid dunya wal akhirah waftah qalbana bi nuril ilmi bi nuril hidayah bi nuril la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana iftah ya Allah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin bi barakatil Fatihah. Alhamdulillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Buah duren, buah semangka. Ya itulah buah-buah. Wa akhiran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.